budak. Nek budak kok nek pemain der iso ya. Ora mungkin oleh wali. Kedengi sapa yang semadon itu aja lem ngono iki. Sorry cek. Iya ngomong. Ora, tenang ae aku ngono. Ora kan ngene bocah-bocah umek ae panitiane ning mburi. Embo Facebooke bojone Pendi kuwi apa aku ora roh ngono kan. Kebaten. Iya. Tak jiarne sik aku menang. Mari ngono. Ora tenang ae aku ngerti kok. Aku ngerti. Aku wis ngerti. Itu guys, rute TMC Cup ke arah Budak. Mas aku percaya kowe ra gampang kena godhong. Masya Allah, sore ini indah dan cerah sekali. Gitu, jalannya es krim loh, guys. Es krim. Mohon untuk menggunakan gigi piro ya? Gigi satu. Gigi satu mau gigi dua. Kayak gini gini. Ya wes, ora oleh umek iki. Oke. Yes. Kang Mas aku percaya kowe ra gampang kena godhong. Ragu manifest lagi. Ragu ya? Taruhku. Sering ki medeni. Man banget. Iya, wong dhek padahal jeder-jeder dek. Banget. Bagah aji ya kewoco itu. Iya. Kaya iki kanan kiri muhuri sampai dipadoni telune lho, lakokno nyambukan ya to. Pak Gagu rasanya apa-nyapa. Wong sing daftarne Bekasi Jepang. Oh, kuwi? Iya, ternyata. Layak guys Sumberjo. Oh, revolusi ngene ya. Turnamen. Jari Kutar mang ya? Kutar ngene nih. Ngomong ngene ben aku dadi panitia apa iki? Masa ngono guys. Kena godhong. Bara arum follow TikTokku. Sing sapa jenenge? Iko. Enggak pira iki. Kayak video tadi. Di. Hei. Hai bocil ngapain? Kelalakan tukul, kelalakan. Yang kepergaan lah ini. So. Wi ambek. Gue iki sapa? BA. Gua. Yo. Oh. Wes. Ya wes lewat oke. Masuk. Setengah papat. Iya lah. Ini lagi. Alik. Kowe ra
gak gampang. Apa maksudnya cara latihan saiki? Lah iya, gabung Anu gabung gabung mbek Madatan emang. Tapi ora iso lho. ora oleh. Sono, nanggungan maksudnya. Sopo yo toser sing iso? Kayak kowe dadi libero. Masa sih? Mbak, masuk pol. Toser enek iki kowe dadi libero kan penak to. Kan rawat dicemesan. Orangnya apa? Sementing ki ora panik ditampani karo passing ki Ada kena. cemesan wedok. Lah iya, lek wong-wong gek panik tangan siji wis suwe piye kae dicemes wis wedi. Padahal karek mapakne tangan passing wis ora asli iki. Tampil yo tampil kok mlili gitu, Kang. Mulili HP Kang.